Mboten usah cilik ati. Dalane nang swarga niku liwat Siratal Mustaqim. Luwih landhep tinimbangane pedang, luwih cilik timbangane rambut. Tapi gak usah kuwatir. Peten dedet gak ana lampune. Pokoke gelem maca selawat ping 10 besok kula gendong ya Allah. Malah nek iso niku ya aja digendong. Digawakno sepur kelinci ta. Cek iso golong-golong masyaallah. Malaikat Israel alaihi salam tukang cabut nyawa nyuwengi teka karu-karuan. Dadakne mertamu dateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul, kula sumpah janji dan ngarsa panjenengan. Umat panjenengan sing purun maca selawat ping 10 besok kula nek njabut rohe tak kadak njabut rohe Nabi Rasul. Berarti wong iku dipungkasi husnul khotimah. Allahumma amin. Dene kula kali panjenengan ya ayo dikober-koberno nek maca selawat niku lagi dah masih gak banter gak apa-apa, sing penting maca selawat. Dan dene sing sarapan yo aja maca selawat. Mari gak tetes selamat nemu sampai kecapan maca selawat. Dan nggih ngombe yo aja maca selawat. Rokokan yo aja melok maca selawat. Masih ngeremut permen yo aja maca selawat. Mudah gak tetes selawat ini ya. Nyacau dewi tangmut permen meni Muhammadin. Ya, di kula kali panjenengan alhamdulillahirabbil alamin. Saniki pitakonane. Bismillahirrahmanirrahim. Menjelang datangnya waktu sholat, ada suami istri yang laki-laki azan, kemudian yang istri pujian. Menunggu jamaah, tidak ada yang lain, kemudian yang istri qomat. Bagaimanakah hukumnya? Saat niki sing ditakokno aja hukume dhisik. Berlaku kaya ngoten niku pirang taun. Nek berlaku kaya ngoten niku pun bertahun-tahun. Gak usah azan banter-banter, pujian banter-banter, qomat banter-banter, wong kadare jamaah merong. Lek wis bertahun-tahun meniku berarti wong iku wis emoh. Lah ngoten ta. Lah nek ngono diterusno ae mari ngono gremeng iku jenenge wong kan duwe pengertian lho ngono. Paham? Kejaba gandeng pengertian itu malah ngersula luwih elek maneh terus ngelokno tangga-tangga itu lu dublek dah lho. Itu tambah gak apik sembayange lah ngoten sih. Mergo sembayang niku ya lillahi ta'ala, pujian ya lillahi ta'ala. Anane takon kaya ngoten niku berarti rumangsa kapok ngoten. Kepegelen. Nek rasane ati kula ya wis gremeng bapak. Jadi saniki gak usah ditakokno hukume, sing ditakokno berlaku kaya ngoten niku suwe apa cirong dina, apa cilung dina ngoten lho. Kok sawengane rumangsa wis jengkel ngoten. Nggih. Aja takon hukume, nek anjene wis gak ana sing berjamaah, gak usah azan nganggo speaker, pujian wong wedok gak usah nganggo speaker, masih qomat yo gak nganggo speaker. Jamaah wong loro ganjarane nglubruk. Masih nganggo speaker nek kadang gremeng tambah gak oleh ganjaran. Pun kate hukum ngoten mawon. Peristiwa kelahiran baik itu laki-laki dan perempuan, apa yang dibaca? Doa apa yang dibaca?
Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Dan apa mari? Nomor 3, ada orang datang kepada saya, orang Jaula. Ya, saya sembahyang putih-putih atau ireng. Pak, katanya Dajjal itu sudah ucul. Dengan nangis kepada saya. Belum. Belum. Mungkin umpama ucul ke Amerika. Oke, terus. Mbok niku mau. Oke, Dajjal niku pun ucul napa? Nggih. Jawabane aku durung kepethuk. Nggih. Umpama ucul niku nakalan napa barang mriki kan. Ya umpama ucul niku mriki. Jadi nek kula mastani Dajjal durung ucul merga ucule Dajjal niku besok sing dipateni Dajjal niku wong sing apal-apal Quran. Wong sing apal-apal Quran niku dintekno karo Dajjal kabeh. Supaya gak ana wong Islam babar pisan, wong niki jane dadi wong kafir kabeh. Mulane kanjeng Nabi dawuh, hafidul Quran hamlur royatillah. Wong apal Quran iku sing nggawa genderane Gusti Allah. Dadi wong apal-apal Quran iku sing diancam luwih dhisik karo Dajjal. Dintekno bersih, nek wis entek baru ngoten. Dajjal ini mungkin belarah ngoten lho. Padahal Mojokerto alhamdulillah sing hafal Quran sing tercatat lanang wedok 1170. Dene sing gak kecatet tasik kata ngoten lho. Dadi kula ngarani Dajjal durung ucul, olahan ning Mojokerto sing hafal Quran sak monten gak diapa-apano wek Dajjal. Ya. Iki angan ben iki ngomong kok ki wonten ketinggalan. Jadi ngoten, boten masalah jaulahi, boten masalah iyoliyane, sing dimasalahaken urusan Dajjal, jawabane durung betul. Ing rene Mojokerto niku sing hafal samonten, kira-kira Dajjal ucul jangan jujuk Mojokerto. Benar. Ayat niki sesuai kali sing diceritakno Paris wong niku aja sampe kadadi wong pinter, tapi pinter niku guru mesti dadi jaminan. Nggih, mboten mesti dadi jaminan. Mulane pinter nyolongan yo akeh, pinter bujukan yo akeh, pinter ngentitan yo akeh, pinter nek utang katau nyaur yo akeh. Lah ngoten sih. Nggih. Dadi sing marai bener niku mboten sebab pintere, tapi sebab hidayat saking Gusti Allah. Bodoh wapi kelakuane powirang-wirang ken ceritani ayat e. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
awaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi bin nasi kaman masaluhu fil zulumati laisa bi kharijin minha kadzalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Situ niki tok awaman ana toh utawi wong kana kang ana sapa man iku maitan mati atine. Dadi ati niku nek wis kadung mati lho ngono lho. Nah lan fa ahyainahu mongko nguripaken ingsun ing kono man nek ati niki mati diparingi pepadang karo Gusti Allah wa ja'alna lan dadekaken sapa ingsun lahu marang kono man nuron ing cahaya artine hidayah yang si kang mlaku sapa wong bi lawan kono cahaya binasi ing dalem tengah-tengahing masyarakat. Apa tah wong sing jerone ana cahayane ngono bagun diae iku kaman kok padakno karo wong masaluhu kang utawi upamane man bidzulumati ku ing dalem kono pepeteng. Apa ta wong sing atine tak wae lampu dadine padhang iku kok padhano karo wong sing atine gak ana padhange. Laisa ora ana sapa man iku bi kharijin bisa metu minha sangka dene kono pepadhang. Dadi hidayatlah yang berharga, pinter gurung mesti menjamin. No. Kadalika kaya mengkono-mengkono kang tinutur zuyina den paes-paesi lil kafirina wong kafir kabeh makin bareng kang ana sapa kafir iku yak maluna padha nglakoni kabeh. Dadi wong niku masih pinter nek atine gak oleh hidayat ya tetep nabrak gak karu-karuan. Wong niku masih bodoh tapi nek atine ana pepadang dikapak-kapakno ya dalan. Dadi hidayat karo gak ana hidayate iku aja kok padakno. Contoh iki gone Quran tapi juse wis dhisik biyen. Kecerita Bani Israil niku ana raja jenenge Jalut. Raja Jalut niku gedene gak ana sing madani. Nek mangan niku beras sak kintal niku sak depan. Saking gedene. Jadi pokoknya rakyatnya niku moro niku nyugui ambek ndulang. Yo gak tau kelamben, tapi yo mbok katokan. Wong raja lak ngoten nah. Saking gedene capile niku upama digawe nyiduk wong sakniki. Sak cidukan niku 1000 wong. Ada lho. Lah nek capile kaya ngono panganane sak kintal sak depan ya. Pantes. Iku zamane Nabi Daud alaihi salam. Wah, mongso niku gak ono wong gak wedi niku gak ono. Cuma biyen niku keputusan iku apa jare nabine. Nabi niku keputusan apa jare wahyu teko Gusti Allah. Jadi ngaten.
Jadi masyarakat niku resah ana kaya ngoten niku. Otomatis sing luwih resah niku wong mukmin. Lah nek wong kafir duwe raja kaya ngono wis. Ana mulane ya gelem ndulang, gelem sembarang niku ya polane duwe raja kaya ngoten niku. Bae rakyate wong sing pinter-pinter sing sugih-sugih sowan dhateng Nabi Daud alaihi salam. Nggih. Bareng sowan nang Nabi Daud alaihi salam niki upama bentuk pasukan ngoten lho Kanjeng Nabi. Terus sing dadi pimpinan pasukan niki sinten? Ngadepi wong kaya ngoten niku Raja Jalut niku wong sakti, gak tetes tapak paluning pandhe, sisaning gurindo tinatah mendat jinoro meter. Betul-betul ditumbak laka-laka. Nggih, ngaten. Bareng kaya ngoten wa qala lahum nabiyuhum innallaha qad ba'asa lakum taluta malika. Nabi Daud alaihissalam nika wong Islam kabeh ojo cilik ati, gak ono urip langgeng iku gak ono, masih Jalut kaya ngono kasektene pungkasane ya bakal mati. Cuma nek awakmu kate takon jaluk keputusan merangi Jalut niku pimpinane kedah sinten? Wong Nabi nyuwun dhateng Gusti Allah keputusan. Sinten ya Allah sing saged ngalahaken Raja Jalut? Tibae Gusti Allah paring dawuh, rakyatmu sing pendino penggaweane dodol suket angon wedhus golek kayu disuwun didol, rakyatmu sing gak kenal sekolahan babar pisan jenenge Talut, yaiku sing iso dadi jenderal mimpin pasukan Islam merangi Jalut. Ngoten niku wong sing sugih-sugih sing pinter-pinter niku didhawuhi ketentuan teko Gusti Allah niku malah mentang-mentang. Qalu anna yakunu lahul mulku wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Jenengan iki bingung ta jare ngono rene. Tok arek kaya ngoten lho. Didadekno pimpinan perang niku. Bingung ta jenengan. Kita niki lho sugih bondo, sugih ngelmu. Nah, sugih sembarang kalir mbok dipilih salah siji niki didadekno pimpinan. Kok dadakne kere ngarit penggaweane dodol suket, dodol kayu, angon wedhus. Nggih malah mentang-mentang jaluk-jaluk dhewe, mentang-mentang. Jadi anna yakunu lahul mulku wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu walam yu'ta sa'atan minal. Dijawab
wa qala lahum nabiyuhum innallaha ya nabnihu yutazada minal mal qala innallaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan bil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Innallaha astafahu alaikum dawuhe Nabi Daud alaihi salam. Lah wong Gusti Allah milih iku arene gak milih kon kabeh. Umpama iku kere terus didadekno wong sing sugih luwih-luwih ngungkuli awakmu gak trimo takon. Umpama iku bodho Gusti Allah ndadekno iku dadi wong pinter ngungkuli awakmu gak trimo takon. Umpama iku wong lemah kere tapi Gusti Allah ndadekno wong sing gagah perkasa gak trimo takon. Wallahu wasi'un alim. Gusti Allah iku maha jembar, maha tahu. Jadi Gusti Allah niku gak milih pintere, gak milih potongane, gak milih nah, kok saged kaya ngoten? Kabeh niki butuh bukti. Ngempun enten bukti nyumanggaaken. Wis saiki mrono nang lapangan. Sing sugih-sugih, sing pinter-pinter nang lapangan. Cendol ayat Gusti Allah ngoten. Inna ayata mulkihi ayya atiyakumut tabutu fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna takmiluhul malaika. Inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wes sing soge-soge sing pinter-pinter sing gagah-gagah ojo kate ketinggalan nglumpuh nang gone lapangan. Tolut alias Samuel jene teko kono. Saestu dadak Gusti Allah nurunno peti teko dhuwur langit. Nggih, peti dadi kaya pesawat mudhun ngene. Bareng peti wis mudhun, Nabi Daud dawuh, sapa sing iso buka peti? Sing pinter-pinter buka kok iso. Mula pinter iku ya gorong bareng mesti iso. Sing sugih-sugih buka gak iso. Ya apa? Wis kabeh buka. Sampun. Wis neng ngono cek dibuka karo Samuel. Dan dibuka tolet niku. Bareng dibuka temenan. Gampang ale buka. Tiba ini ku peti sing koyo ngoten ampuhe niku mau dibuka sembarang wong sing gelem iku dibuka karo wong sing oleh hidayah Gusti Allah. Dibuka. Bapak kliwat waktune niki gak sinetron iki. Enggak dibuka. Mulane kula nek eling kaya ngoten, kula biyen niku wis nom-noman. Kula niku nek melaharah niku moh mampir-mampir nang omahe wong niku moh. Ngoten. Jadi niki kata wong niku ngakune lelaku tapi mampir njaluk sangu. Niku gak lelaku niku. Jenenge mlaku-mlaku. Kula ngendheke ambek cek kena gitu gue dan begitu gue sarapan. Kalau biar boten belakangan juga alas. Ini biar gue dengen alas dan bujur guru lali gue pun uang biar gue kata melaku tiba gue tengah alas niku enten uang omai daduk cilik langsung
jenengmu Husaini. Nggih Mbah, bener. Bener Mbah. Berarti Mbah mboten perlu takon lapo mrene. Nggih langsung di meja sarapan monggo. Iki lele. Tak delengku meja. Ya. Iki ana kotak sakmene iki. Sapa wae mara mrene ngangkat kotak iki kakelan. Apa maneh buka? Apa maneh miliki? Jerone kotak iki klambi onta kesumone Eyang Ronggo Lawi. Sopo-sopo sing iso ngangkat, iso buka, iso nganggo, yaiku sing miliki. Kalau jupuk kalau pangku enteng ya lu nggih bawang iso mangku enteng. Bukan kalau buka nggih kula jupuk padahal pipih untuk kesemua ini kalau kena ombak kalau ngene tangan kula dulu kalau selebok ini lu gak gelem ngriwa. Awakmu wis kelar ngangkat untung. Iso buka untung tapi kudu dosa gemamu tak buang sampai lebih dewe. Lah sakniki kok ditakoni ya lali bisa ngene. Wong biyen kula ning blakras enak kula lho ngoten. Lah sakniki gak tumon arek blakras ngoten niku gak tumon ngoten lho. Sing tumon blakras. Lah niki ki ngoten. Kabeh gak kelar buka dibuka karo namine Samuel niku. Bibae fihi sakinatum mir rabbikum. Yang ada di dalam peti adalah sesuatu yang menenangkan hati masyarakat. Wa baqiyatun lan tinggalan mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmilul malaikah. Peti niki disingitno malaikat langit niku tinggalane Nabi Harun, Nabi Musa alaihi salam ya onto kesumo ya teken ya pecut lho ngoten. Langsung Nabi Dawud alaihissalam dawuh nggon jadi pimpinane kerajaan iki Allah tinggo. Kabeh yo gak iso nggo lho kok buka yo gak iso. Bareng tinggo langsung mimpin perang didhawuhi falam apa sholatul bil junudi qala innallaha mubtadikum binahar kanca-kanca niki kajenge perang tapi kula kali sampean berangkat niki di tengah perjalanan niki enten godaan niki mboten gangguan tapi sesuatu yang menyenangkan. Kula kali sampean niki kajenge liwat pengawan sing seger tapi sapa sing ngotot gak kelar perang, sapa sing ngombe mek sak cawukan niku nggih kelar perang. Lah panase kaya ngoten roh pengawan kaya ngoten iki padha adus padha sembarang ngombe wareg sing sing ngombe wareg gak kelar ngaten. Tadi niki berarti malih sing ceromongan gak kelar perang sing beriman bakal perang. Lho ngoten lho intine niku. Tibake sing ceromongan karo sing gak ceromongan iku akeh sing dan apa? Nggih, bareng kaya macet sambatan sing gak kelar ngadeg kula mboten perang. Jarene Jambil. Ya wis kuno wae bapak iki titik kamin bilatin qalilatin galabat bi aban kasiratan bi idznillah. Bapak titik pokoke men kakek kalah niku ya isa. Nggih. Tiba raja Jalut kaya ngoten niku ngoten. Ngadeg mbok rek ngoten nek mlaku niku rek. Wong biyen nek ngarani gedene ya kudu anak-anak.
Kundo Wijaya. Dari adalah ngono. Sopo wani aku. Masyaallah. Oke. Tiba tentol ini ku dipecet nganggo pecet tinggalan niku ping 3 langsung ambyuk. Ambyuk ini ku horeg kaya ana lahar. Capile mencetat nibani wong niku sing mati pirang-pirang ewu. Lho kepecetan kan capile. Durung sing kebiyu. Masalah tapi mendem kewan jadi ketoke ngerti. Dong ngetak gulune niku lho ketung gitoke tembengi kaenane kada. Lho padahal musuhe wong mboten usah cilik ati. Dalane nang swarga niku liwat Siratal Mustaqim. Luwih landhep tinimbangane pedang, luwih cilik timbangane rambut. Tapi gak usah kuwatir. Peteng dedet gak ana lampune. Pokoke gelem maca selawat ping 10 besok kula gendong ya Allah. Amin. Malah nek iso niku ya aja digendong. Digawakno sepur kelinci ta. Cek iso golong-golong masyaallah. Malaikat Israel alaihi salam tukang jabut nyawa nyuwengi teka karu-karuan. Dadakne mertamu dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Rasul kula sumpah janji dan ngarsa panjenengan. Umat panjenengan sing purun maca selawat ping 10 besok kula nek jabut rohe tak ada njabut rohe Nabi Rasul berarti wong iku dipungkasi husnul khotimah. Allahumma amin. Dini kula kali panjenengan ya ayo dikober-koberno nek maca selawat niku lagi dah masih gak banter gak apa-apa sing penting maca selawat. Dan dene sing sarapan yo aja maca selawat. Male gak tetes selamat ana mau sampe kecapan maca selawat. Dan nggih ngombe yo aja maca selawat. Rokokan yo aja melok maca selawat. Masih ngeremut permen ya aja maca selawat. Mudah gak tetes selawat ini ya. Nyacau dewe tang ngemut permen meni Muhammadin. Ya, di kula kali panjenengan alhamdulillahirabbil alamin. Sanki pitakonan. Bismillahirrahmanirrahim. Menjelang datangnya waktu sholat, ada suami istri. Yang laki-laki adzan, kemudian yang istri pujian. Menunggu jamaah, tidak ada yang lain. Kemudian yang istri qomat. Bagaimanakah hukumnya? Saat niki sing ditakokno aja hukume dhisik. Berlaku kaya ngoten niku pirang tahun. Nek berlaku kaya ngoten niku pun bertahun-tahun, gak usah azan banter-banter, pujian banter-banter, qomat banter-banter, wong kadare jamaah wong lek wis bertahun-tahun mriku berarti wong iku wis emoh. Lah ngoten ta. Lah nek ngono jek diterusno ae mari ngono gremeng iku jenenge wong gak duwe pengertian lho ngono. Paham? Kejaba gak duwe pengertian iku malah ngresula. Luwih elek maneh terus ngelokno tangga-tangga. Tangga-tangga iku lho dublek ta lho. Iku tambah gak apik sembayange lah ngoten sih. Mergo sembayang niku ya lillahi ta'ala, pujian ya lillahi ta'ala. Anane takon kaya ngoten niku berarti krumangsa kapok ngoten.
kepegelen. Nek rasane ati kula ya wis gremeng banget. Dadi saniki gak usah ditakokno hukume, sing ditakokno berlaku kaya ngoten niku suwe apa jirong dina, apa aji telung dina ngoten lho. Kok sawengane rumangsa wis jengkel ngoten lho. Nggih. Aja takon hukume, nek anjene wis gak ana sing berjamaah, gak usah azan nganggo speaker, pujian wong wedok gak usah nganggo speaker, masih komat yo gak nganggo speaker. Jamaah wong loro ganjarane nglubruk. Masih nganggo speaker nek kadang gremeng tambah gak oleh ganjaran. Pun kate hukum ngoten mawon. Peristiwa kelahiran baik itu laki-laki dan perempuan, apa yang dibaca? Doa apa yang dibaca? Nggih. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Dan apa mari? Nomor 3, ada orang datang kepada saya, orang Jaula. Biasa sembahyang putih-putih atau ireng. Pak, katanya Dajjal itu sudah ucul. Dengan nangis kepada saya. Belum. Mungkin umpama ucul ke Amerika. Oke, terus. Mbok niku mawon. Oke, Dajjal niku pun ucul napa. Jawabane aku durung kepethuk. Nggih. Umpama ucul niku nek karep napa barang mriki kan. Ya umpama ucul niku mriki. Jadi nek kula mastani Dajjal durung ucul mergo ucule Dajjal niku besok sing dipateni Dajjal niku wong sing apal-apal Quran. Wong sing apal-apal Quran niku dintekno karo Dajjal kabeh. Supaya gak ana wong Islam babar pisan. Wong niki jane dadi wong kafir kabeh. Mulane kanjeng Nabi dawuh Hafidul Quran hamlur royatillah. Wong apal Quran iku sing nggawa genderane Gusti Allah. Dadi wong apal-apal Quran iku sing diancam luwih dhisik karo Dajjal. Dintekno bersih, nek wis entek baru ngoten. Dajjal niku mungkin belarah ngoten lho. Padahal Mojokerto alhamdulillah sing hafal Quran sing tercatat lanang wedok 1170. Dene sing gak kecatet tasih kathah ngoten lho. Dadi kula ngarani Dajjal durung ucul, olahan ning Mojokerto sing hafal Quran sakmonten gak diapa-apano Dajjal. Ya. Kikirangan ben iki ngomong kok kiwon ketinggalan ngoten. Jadi ngoten boten masalah jauh. Bi maksiatin minal ma'asi. Nomor 3, innallaha ta'ala akhfa waliyahu fi qaryatin minal qura. Nomor 9, innallaha ta'ala akhfa ismahul a'zam fi asma'il husna. Nomor gangsal, innallaha ta'ala akhfa lailatul qadar
fi lailatin min layali Ramadana. Dawuhe Kanjeng Nabi, Gusti Allah ngrahasiakno barang 5 dideleh sak jerone perkara 5. Siji, Gusti Allah ngrahasiakno ridane. Dideleh nggo amal perbuatan apik mung siji. Apik siji niku dideleh nggo pirang-pirang keapikan. Ana wong kecilik sampai tuwek gak tahu nglakoni apik babar pisan. Pas nglakoni apik pisan kok dibarengi ridane Gusti Allah, niku eleke ilang plus. Ya apik siji sing dibarengi ridane Allah niku sing iso ngangkat derajate mlebu dhumateng swarga. Contoh zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi satu tempo kagungan arta kathah. Kanjeng Nabi niku ngeboti dhateng garwane supaya garwane mboten kangelan. Geniku Nyai Aisyah radhiyallahu anha didhawuhi, Maira, aku saiki duwe akeh. Duwe iki tak selahno awakmu kabeh. Awakmu nango pasar budak. Golek budak sing paling larang sesuai karo rega larang, nyambut gawene nglegakno ati. Awakmu tak kongkon golek budak iki supaya uripmu nggo jero rumah tangga iki gak ngrasakno kangelan. Jenengan nggih ngoten Bu nggih? Nggih Bu nggih. Masyaallah. Gak ngrasakno kangelan. Wis pira ae regane kudu hasil kok tuku. Jadi teng mriku niku enten pasar budak. Pasare wong buruh nyambut gawe. Regane dhewe-dhewe. Ringkese cerita. Bareng Nyai Aisyah radhiyallahu anha berangkat datang pasar budak, tumbas budak, regane ternyata mahal. Gak peduli larang dituku. Jadi cocok pawongane, ya cocok penggaweane. Dijak wangsul. Tidak, dalem ning. Sampean wis tak tuku. Ayo mulih bareng aku. Nggih. Saestu wangsul. Nyai Aisyah radhiyallahu anha kali budak dereng sampai tekon dalem. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirawuhi malaikat Jibril alaihi salam.
Kanjeng Nabi enten napa malaikat Jibril? Nuwun sewu garwane panjenengan oleh tumbas budak secara lahir lho cocok yo pawongane yo nyambut gawene. Nuwun sewu jari malaikat Jibril, jenengan pun katik ngeman duit sing wis digawe duwe budak. Budak niku mungkin nek pun teko mriki terus terang saestu pun angsal mlebet daleme jenengan. Cukup ditemoni teng Tretis. Sak badane ditemoni budak niki perlu dimerdekaaken. Ya hilang duit wong dimerdekakno. Mboten napa-napa malaikat Jibril. Cuma perlu kula takon. Kok enten lakon sing kaya ngeten iki terus dos pundi? Nggih. Kanjeng Rasul terus terang mawon budak sing ditumbas garwa jenengan niku lho jenenge niku enten neraka. Dadi jenenge niku wis go neraka. Jadi mulane wong ahli neraka niku durung nyemplung nang neraka jenenge wis ana digantung nduk neraka. Wong niku durung mlebu swarga nek anjane ahli swarga jenenge niku digantung nduk swarga. Muga kula kali panjenengan dadi ahli swarga kabeh. Jenenge wis ngono kabeh. Nggih. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika matur nuwun malaikat Jibril. Kula tak rundingan kalih estri kula. Monggo. Kanjeng Nabi dawuh, awakmu mlebu budake kanggo njaba kene. Nggih. Budak dalem Kanjeng Nabi. Awakmu gak usah susah, gak usah bingung-bingung. Awakmu tak merdekakno. Gak usah nyambut gawe kok kene, tak merdekakno. Mbok hebate. Tapi ora katik dikandani mergo kon ahli neraka boten. Laden lho. Awakmu tak merdekakno. Dos pundi Kanjeng Nabi kula nggadah hutang dhateng panjenengan sak monten kathah. Gak merdeka iku berarti wis bebas saka hutang. Dadi awakmu tak ridani langsung mulih. Subhanallah. Budak niki wangsul disangoni kurma ajwa. Mulane sering kula critakno. Kurma ajwa niku gak sembarangan kurma. Mungkin kula critakno. Disangoni kurma ajwa siji. Atine niku saking senenge. Budak niku sing dieling-eling mboten kok mergo dimerdekakno bebas gak nyaur mboten niku. Bungae atine niku dene napa Kanjeng Nabi kok welas karo aku. Aku diparingi kurma ajwa. Kurma niku dipangan ambek mlaku ngerti. Nggo perjalanan niki kurma karek separo. Dadak ana wong njaluk. Ning enten napa, Mbok?
Sampai niku nedha napa ning? Kula niki nedha kurma. Karene kula pae napa ning. Sepuntene mawon mbok. Mosok sampean jange mangan karen kula niki. Mboten napa-napa ning. Weteng kula niki lesu temenan. Subhanallah. Ngemeno kurma karek titik niku lho. Sak umur gak tau nglakoni apik ngemeno kurma mek titik niku dibarengi ridane Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Sedekah titik dibarengi ridane Allah. Mari ngemeno kurma karen niku wangsul. Ngoten niku malaikat Jibril niku lho langsung wangsul dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enten napa malaikat Jibril? Namine budak niku asale teng neraka. Sakniki wis ngalih di swarga. Mbok nggih dipun susul malih napa budak niku dijak wangsul mriki. Astagfirullahaladzim. Budak wangsul niku Kanjeng Nabi ditangleti kali Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Kanjeng Rasul nek budak niku dadi ahli neraka. Umpama budak manggon teng mriki napa kula kali panjenengan jange ketularan dadi ahli neraka? Jawabe Kanjeng Nabi ora. Sing diarani akhlakul karimah yaiki mung intine gak pantes daleme Rasul dinggoni ahli neraka. Namun niku malaikat Jibril dawuh kaya ngoten disusul jak wangsul. Bareng wangsul ditakoni budak dalem Kanjeng Rasul. Awakmu balik rene ora berarti aku merdekakno awakmu tak jabel. Terus terang awakmu diboti karo keluarga kene, nyambut gawe go kene, bayaran tetep ora nyangkut sing tak merdekakno. Cuma aku butuh takon. Keapianmu iku ya apa? Mular ditakoni ngoten niku. Kanjeng Rasul nuwun sewu. Mboten saged nahan tangis kula nek ditanggeti kaya ngoten. Sing diarani budak Kanjeng Rasul bejat njaba njero nggih budak. Gak perkara kaya nguniku Allah Maha Pengampun. Sing tak takokno bek menawa kon tau nglakoni sedekah. Budak niku Kanjeng Rasul kecilik sampai ageng kaya ngeten iki. Blas mboten tau nglakoni sedekah. Wis pikiran dhisik. Bek menawa kon tau gemehi apa-apa nang seseorang. Lah niku Kanjeng Rasul kula wangsul panjenengan sangoni kurma ajwa. Kurma ajwa niki kula tedha kali mlampah. Karek separuh niku lho kula kepapakan wong ngemis. Kurma separuh niki dijaluk sambatan wetenge lesu. Niku kula sak umur mboten tau sedekah. Kanjeng Nabi dawuh napa awakmu rekson ittaqun naro walau bisik tamrotin.
jagalah dirimu dari sentuhan api neraka walaupun kamu hanya sedekah separuh kurma. Subhanallah. Kalau sakadene niku kula kali panjenengan ngawontenaken maulid Nabi berdasarkan hati cinta dhateng Kanjeng Nabi. Yakin sedekah panjenengan iki iso didohno karo geni neraka. Allahumma amin. Para hadirin krungu ajwa kok sak monten kehebatane iki perlu kula ulas. Sering kula critakno nek enten syukuran haji. Wong haji niki kapan mancik tanah suci, baik Mekah baik Madinah. Utawa wong iku umrah mancik tanah suci Mekah utawa Madinah, hendaknya berdoa, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Jenengan biyen lek haji nggih ndonga ngoten nggih. Nggih. Nah, kula kadang-kadang nek nerangno ngeten iki mesti ana wong gremeng. Nerangno ngono gak biyen-biyen ngoten. Lah kula nggih kula kandhani, kula niku nek nerangno napa-napa gak tau tak kabehno, anjene tak incrit jane payu terus ngoten. Nggih. Bacaan iki Kanjeng Nabi tampi wahyu nalika Kanjeng Nabi badhe hijrah dhateng Madinah. Lengkapi ayat Bismillahirrahmanirrahim. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Niku Kanjeng Nabi jangan berangkat datang Madinah oleh wahyu. Rabbi do pangeran kula adkhilni mudkhala sidqin. Kula mlebet datang tanah suci Madinah. Mlebet kula niki panjenengan paringi mlebet sing bener tur kebeneran. Wa akhrijni mukhraja sidqin. Lan kula medal saking tanah suci Mekah. Medal kula niki panjenengan paringi medal sing bener tur kebeneran. Waj'alni min ladunka sultanan nasira. Dene sing kula harapkan kula niki selalu mendapatkan pertolongan saking panjenengan. Apa-apa dikongkon donga kaya ngoten. Setiap perjalanan niki mboten iso lepas saka dene rentangan-rentangan. Bareng Kanjeng Nabi berangkat datang Madinah, dadak nggo Madinah niku wis dipapak wong Yahudi telu. Wong Yahudi telu niku oleh ngomong ngeten. Iki tah jarine Nabi Rasul akhir zaman. Kanjeng Nabi jawabnya aksan, baiklah. Wong Yahudi niku lho. Oleh ngeji kitab niku jengleh-jengleh. Kanjeng Nabi ditakoni. Sampeyan duwe mukjizat. Jawabnya Kanjeng Nabi duwe. Mergo wong nek ngaku dadi nabi dadi rasul mesti duweni mukjizat. Aku kepingin buktekno, ya. Kanca telu iki nggawa isine kurma siji dang. Iki jange tak selahno nang sampean.
sampean tandur. Nek iso cukul berarti antene sampean duwe mukjizat, nek gak iso cukul berarti gak duwe mukjizat. Ya sebab cukule kurma aku jangan mlebu nang agama Islam nderekno sampeyan. Ngoten rene. Bareng isine kurma ditampani karo Kanjeng Nabi didhawuhi malaikat Jibril. Kanjeng Nabi isine kurma niku pun digodhog sedina. Tapi nek panjenengan sing nandur mesti cukule kurma niku mboten mergo isine tapi mergo mukjizat panjenengan. Mulane nek saiki kate ana wong ngaku dadi nabi, godhogno kedele mari ngono kok nandur. Nek iso dadi tempe anjene ya kojeluk lho lah ngoten nang. Loh bareng kaya ngoten ya napa Kanjeng Nabi didhawuhi malaikat Jibril mesti cukul sebab mukjizat. Wong Yahudi telu didhawuhi karo Kanjeng Nabi. Nek mriko niku nek ngarani saudara Sodik. Sodik. Apa? Aku mbek sampeyan sekali kepethuk iki wis diarani dulur. Perkara nandure gampang. Ayo saiki nandur rasa seduluran iki diperkuat. Tegese nek sampeyan sing nyeblekno dari Kanjeng Nabi, aku sing nyiram. Tapi nek aku sing nyeblekno, sampeyan sing nyiram. Berarti rasa seduluran kerjasama niki diperkuat luwih dhisik. Mulane kula kali panjenengan anane Maulid Nabi kaya ngeten niki meriahe. Niki lah barokahe persatuan lan kesatuan. Nggih. Pun bareng kaya ngoten ya napa? Jarene wong Yahudi niku bisik-bisik. Ane aku sing nyeblekno ya jelas gak cukul. Wong mari tak godhog ya. Terus sampean sing nandur. Ya, aku sing nandur, sampean sing nyiram. Ditandur Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sampeyan nek nandur jagung nggih ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Gak ngarah kan maca bismillah ngono-ngono. Dan bareng pun diceblekno Kanjeng Nabi disiram karo wong Yahudi niki. Beno banyu disiram jenenge mukjizat. Sekali disiram niku langsung cukul sapodo ngeten niki. Wong Yahudi bingung. Iki kurma gendeng iki rupane dengan masa ana kurma disiram langsung sakilan punjul. Jare Kanjeng Nabi wis saiki brai meneh ayo balik rene maneh. Dulur iki lho cek gelek petuk. Ngoten lho. Meneh sampean siram maneh. Iya. Jarine wong Yahudi gremang-gremeng. Pun dugi malih ngelempak disiram malih. Begitu disiram yang kedua kali langsung dukure sak dedeg. Wis ana manggare. Ki opo nek kurma kok kaya ngene. Kanjeng Nabi dawuh prai meneh disiram maneh. Ya. Disiram 3 kali wohe niku pun macem-macem. Ana sing mateng, ana sing cik entah, ana sing cik cilik, ana sing cik rupa manggar. Kanjeng Nabi niku lho dawuh, "Sedik, kita ndur aku mbek sampeyan. Wohe iki ayo dinikmati bersama." Muteh
sing ireng dipangan subhanallah rasane kurma ajwa kaya ngoten nggih lho ngoten wong Yahudi telu niku gremeng ana kurma wohe gak adat apa biasae kurma iku wohe iku nek mateng nek gak coklat abang putih kuning iki kok ana kurma kok wohe nek mateng ireng-ireng jawabe Kanjeng Nabi ya iki kurma godhogan lho nek kok kira-kira arek nggen kula ngene jangkrik konangan mukjizat sak monten mulane kurma ajwa niku ditandur nggo Mekah gak gelem cukul ditandur nggo ndi ya gak gelem cukul malah diarani kurma rasul berarti kurma niki geleme cukul nggo Madinah tok mergo niki mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh sapa wong mangan kurma ajwa sandekan entek 7 wong iku dikapak-kapano gak makan disegir mulane kula kali jenengan tahun jange teko niki bek menawa ana wong lunga haji mulih kok oleh kurma ajwa sampean kok dimehi telu sampean kondo kurang 4 jilu ngoten mawon lah kurma ajwa niku regane macem-macem paling larang regane sak kilo niku 1 juta paling larang omek 1 juta wong aja larang bayarane haji lha saka dene niku di samping niki acara peringatan Maulid Nabi kula bakas sing kaya ngeten niki muga kula kali panjenengan boten namung teng donya tok nggih donya nggih akhirat kula kali panjenengan tetep oleh pengayoman lan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang minulya niku wau siji kula aturaken akharidahu fi taatin minat taat. Gusti Allah ngrahasiakno ridane. Dideleng siji amal apik siji niki dicampur pirang-pirang keapikan. Mulane kula kali panjenengan ayo hati-hati ngelakoni apik niku aja dipilih. Wis ayo dilakoni kabeh. Muga-muga salah sijine apik sing dilakoni niki pas diridani karo Gusti Allah. Sing gak enak. Innallaha ta'ala aqwasuhu fi maksiatin minal ma'asi. Gusti Allah ngrahasiakno bendune dideleng siji kaelekan sing elek siji niku dicampur pirang-pirang barang sing elek. Mulane umpama ana wong kecilik nglakoni apik sampai tuwek nglakoni apik dadak gak tau nglakoni elek belas nglakoni elek pisan pas bendune karo Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Apike niku iso buyar belas nggih eleke sing bareng bendune Allah niki sing marai nang neraka. Kula sangka dene niku kula kali panjenengan ayo hati-hati nggih. Ayo hati-hati. Nah saniki di samping bab kaya ngeten niki kula kali panjenengan duwe ilmu niki kabeh tinggalane para alim ulama ten mriki termasuk Al-Maqurrah Mayai Haji Asy'ari. Sesepuhe kula kali panjenengan sing nuntun dalan bener dhateng kula kali panjenengan. Para hadirin ulama niku mboten padha. Tingkah lakune niku mboten padha. Termasuk Al-Maqurrah Gus Abdurrahman Wahid nggih.
Gus Abdurrahman Wahid niku nalika disyariaken mboten wong tok sing melok hormat. Niku enten jago niku lho melok hormat. Nggih. Nggih ngedep ten pesareane Gus Abdurrahman Wahid niku. Wong-wong gak wani ngusak jago niku. Tapi kula ngomong ngeten iki pun ditomboki metune jago. Pas telung dinane Gus Dur lho ngaten. Jam 12 bengi jago niku teko maneh. Jagone putih, kula gadah fotone kok kena omah. Jam 12 bengi jago niku dugi dipoto karo wong Pakistan. Saniki wis dilebono nang nggone internet. Kata wong takon kali kula. Kok enten jago ya gak kawus gembul ngarepe wong akeh. Dipoto kok ayem-ayeman. Wong ana jago lho kok gak gelem notol-notol panganan. Niku jago napa? Tak jawab insyaallah jagone Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Jenengan nek kepengin roh fotone ngen kula enten. Tapi tak dol situk 10 juta. Wah. Para hadirin kalau nek eling Gus Dur subhanallah. Dilu-dilu nelpon tapi mboten tahu kula sambangi. Gus Dur sambang penggen kula. Cek dadi presiden. Lali taune. Nggih mboten kondo mboten sembarang. Roro sedane niku ten griyane kilane griya. Kareng medal saking sedan subhanallah Gus Dur. Tibake pengiringe kata. Bareng kula pinarakaken ten Bali. Pengiringe Gus Dur niki kula lungguh jajar Gus Dur niku dipoto. Setiap moto kodake niki meledak metu geni. Langsung dibuang. 1 kali, 2 kali, 3 kali. Kok ono foto niku iso meledak kodake niki. Bareng sing keempat kali moto dipetak ngeten iki mboten enten sinare. Eling-eling kula jejer karo Gus Dur. Sak monten karomah Gus Dur. Ngomong kula ndak sombong ngadik dari mana? Saya dari Jakarta. Belum salaman sama saya. Ngoten kula niki. Belum, tak mungkin kalau ada sinarnya. Boleh dicoba. Sak monten karomah Gus Dur. Jejer tok niku dituruti. Dipetek mboten metu sinare. Bareng kula jak salaman mari salaman dipetek lap kula kandhani tidak masuk. Nuwang dari Jakarta. Kapok kon kena karo omahe Gus Dur. Dadak Gus Dur ngen kula niku gak lapo-lapo, Gus-Gusen. Anapa Gus? Kula teng mriki niki sadane siji kangen. Nomor 2 kepingin dongengi sampeyan. Didongengaken. Nah, aja kaget dongengane ngoten. Gus Dur niku lek ndongeng ngeten Gus Husain. Wong iku nek bojone akeh. Angel nyemplung neraka ngoten rene. Asalah. Wedo-wedo atine terus mewangkel lagi. Mergo enten dongengan Gus Husain. Biyen niku enten tiyang bojone 3. Wong iki rasane ati kula wah ngelokno aku iki. Ana cilike iki gak nyenaki. Ceritane ngene. Mbok tuwek niku ditinggal wayuh dikapak-kapakno ibarate barang niku njaba wutuh jero kobong. Kobonge ati niki gak iso diredam. Bareng wis mbok kono, lho mbok kono niku berarti mbok akhirat.
wong wedok mbok tuwek niki nuntut nang Gusti Allah sebab lorone ati sakmono suwene diterima karo Gusti Allah. Gusti Allah ngutus malaikat perlu atine wong wedok niki jane waras sebab dilalakno kaya ngono berarti wong lanang iki gawe sia nang wong wedok berhak dicemplungno neraka. Wong lanang niki digawa mbek malaikat kate digawa nang neraka. Mbok nomor 2 khususan roh bojone digawa niku malaikat dicegat. Sampai niku sinten? Aku malaikat. Kajenge nang pundi? Iki kate tak bawa nang neraka ke dhisik. Gampang-gampang bawa wong nang neraka lho ngono. Kula niki bojone Mas niki. Kula dirabi kali Mas niki gak diomahi, gak dingoni, masih gak disambangi. Ati kula niku lho tetep matur nuwun, pokoke kula dadi bojone Mas niki. Malaikat apa? Wong wedok kaya kula ngeten iki wong elek napa wong apik? Ya wong apik. Lah nek wong apik ngeten iki nang neraka ta nang swarga? Ya nang swarga. Bojo kula ya napa kula jak nang swarga. Iya jakan wong anjene bojomu jadi sing kudu-kudu wae iki ngringet terus. Ora harus saya nganggo. Nggih monggo maosaken Fatihah dumateng Gus Abdurrahman Wahid wa usulihi wa furu'ihi wa khawasimihin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maosaken Fatihah Hadratus Syekh Mbah Yai Asy'ari wa usulihi wa furu'i wa khawasimihin, tokoh-tokoh masyarakat sing sampun ngrumiyini kula kali panjenengan sampun sowan dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Muga tetep alladzina sabaquna bil iman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para hadirin, wong gak tau nglakoni elek blas, tapi krono nglakoni elek mek pisan pas elek dibarengi bendune Allah. Cerita singkat nggih niku namine bar seso. Bar seso niku wong gak tau metu teko imaman. Wonge sakti. Murid niku 70 iso miber kabeh. Bar seso. Wakilan namine niku Bal'am. Wonge sakti niku zamane Nabiullah Musa alaihi salam. Raja Fir'aun wangkalen musuh Nabi Musa alaihi salam ndelek sesepuh sapa sing ucape mandi marai Raja Fir'aun iki iso ngalahno Nabi Musa alaihi salam. Tibake kathah wong ditakoni gak wani nutup-nutupi, wedi karo Raja Fir'aun kuwatir dipateni. Kondo nang Raja Fir'aun, sang raja ten siji kampung niku enten tiyang sakti namine Barseso nggih namine Bal'am. Mboten tau metu teko imaman.
Sang raja menawi nyuwun pendonga dhateng Barsesa bakal ngalami kemenangan. Saestu digawakno emas sak gelasing. Raja Fir'aun niku nyeluk Mbah kula nyuwun pertolongan, saestu nyuwun pendonga. Niki kula beto bebungah emas setunggal gelasing. Mboten kok panjenengan dawuh Mbah, mantuk tok kula terima. Wah, mboten purun tetep wiritan. Bojone Barsesa diparani, Mbah Putri mboten kersa Mbah, niki nek mboten jenengan sing ngedem-ngedem atine, emas niki dos pundi mboten enten kanggone. Tibake wong wedok sing marai blondorno nang sing lanang nang neraka niku. Sing lanang wiritan dicelatu. Iya riko diluk tok ae. Aku iki wong doyan bathok. Wong mriki nek ngomong gimana doyan. Aku iki doyan donya, doyan sembarang. Hanya aku nuruti sampeyan lah ya apa. Wis lah sampeyan mantuk tok ae. Emas iki tak trimone godhek. Wis lah sampeyan masih gak mantuk, aku wae tolen aku ngono bojo rika. Subhanallah noleh tok ngeten iki lho. Berarti iya. Ndase mboten iso balik ilate niku metu melet imane coplok, imane disawatno nang nggone kirike Sahibul Kahfi, malih sing mlebu swarga niku kirike Sahibul Kahfi. Sasabat niku kula kali panjenengan upyake donya niki tambah suwe, tambah meripit. Golek keselamatan niku wangel. Padahal kula kali panjenengan urip teng donya mesti sing digoleki perkara telu. Siji keselamatan. Nggih. Nomor loro kamulyanan. Nomor telu karidanan. Titik. Kula kali panjenengan butuh selamat, ayo balik nang dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salamatul insan fi hifdzil lisan. Cukup kula kali panjenengan jaga lisan. Ojo sak penake dhewe supaya kula kali panjenengan iki selamat tingkah lakune. Nomor loro kamulyanan. Kula panjenengan kepingin dadi wong mulya, ayo balik dateng dawuh Al-Qur'an, inna akramakum indallahi atqakum. Berarti panjenengan sedaya kula barang niki termasuk sing dimulyakno karo Gusti Allah. Terakhir kari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kyai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kyai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau.
Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan dan kesuksesan, Kiai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kiai Husain seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya. Misalnya tentang Trimo ing Pandum, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit Semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husain Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husain ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husain Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husain berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.